temanten anyar. Nggih seneng bunga. Bungae Nggih. senenge Nggih Ponsa. oh iya. Nggih ngoten. Mas Nek Bimo. saone pemarem to, Sri? Mbah, mbok ndang melok-melok ayu. Yo! Ya Heeh. wis dongake wae Nduk, Mbak Nggih. Sri karo Mas Bimo. Nggih, niki Mbak Sri kali Mas Bimo pundi? Mbok menawi kersa diaturi tindak panggung ya Mas. Harus no, Iya, harus. Ya sare mau manten anyar kok nonton wayang. Oh, ya ora. Ya ora. Dikirai manten pertama nanggapne wayange dikira nabu kono arep turu piye? Lah mbok menawa. Masa ngono. Lah ndi nyatane ya ora ketok. Lah masa turu tabuhi sengguk-sengguk ngono ya ora Oh lah penak. kae lho, Dik Sri. Ada Ayo tadi kene, nonton kene, Dek katanya Sri. ya. Heeh. Mbak Sri, Mas Bimo, Mas Bimo. ora rene aku medun. Loh, piye terus sapa sing dalang? Ya gak mesti kudu rene. Dalang aku no. Ya, Mbak Sri, Mas Bimo, enggak Mas, disepoti Mas. Cedok. Nah. Hati-hati Mbak Sri. Mas Bimo Mbak Sri, mbok jumeneng to Mas. Heeh. Sing di omah lungguh aku perkewo malah. Bimo karo Sri, momo digawekne fanbase no jenenge Bisri. Tasmu kuwi selehno sik arep bayari kok yahene. Engko. Kok pede men sapa sing arep bayari iki lho? Lah nggawa tas iki. Kuwi tas becekan kuwi kok bayari. Alah rasa copot wong sing di omah kok. Dipegangi mic, dipegangi mic, dipegangi mic. Mike cekelen. Mik Mik kabel kae lho Sri, lho kok. piye wae wis nyekel mic Bimo rong. Piye to Mas pertanyaanmu Lah ki? ya Mas Le mic iki lho. Ya. Ketok cantik, Disapa, disapa, ketok disapa. bagus. Jeng dalu Mbak Sri. Nggih wilujeng Mas dalu. Bimo. Nggih, wilujeng dalu. Wah iso omong jebule. Lha rumangsamu ra iso ngomong bisu apa piye? Mau teko kene meneng ae lho Mas Bimo iki. Iya. Nggih pripun raosipun dados temanten anyar. Nggih seneng bunga. Bungae Nggih. senenge Senenge nggih Ponsa. oh iya. Nggih ngoten. Mas Nek Bimo. saone pemarem to Sri? Mbah, mbok ndang melok-melok ayu. Terus piye? Nggih. Ngaturne mengucapkan terima kasih untuk kanca-kanca sing wis membantu. Nggih, kula ngaturaken matur sembah nuwun kagem Mas Akbar, kru Astabrata, sedaya rencang-rencang, mbak-mbak pesinden, mas-mas, Heeh, Mbak Prigel. Mbak Prigel, Iya. Mas Bagong, kula matur sembah nuwun sampun disengkuyung teng acara pernikahan kula. Nggih, kula Nggih. mboten saged bales napa-napa, wong niki nggih sambatan mboten enten napa-napa. Mungkin nek Wah. mantuk nggih mboten usah salim napa-napa. Gong yo mulai Gong. Mulai Gong. Kowe mangkat ratu tol, aku solo tol kene mangkat mulih petang atus lho. Kok tole kat mau dibahas terus to tole. Bahas no kowe gen ngerti kok. Pira? Tole pira? Tali Mangan mulai. saiki Karanganyar Solo ki 198. Lah iya, Ping kan pindho. petang atus to mangkat mulih. 400 bensinmu solare. Ah, iya. 300 cukup. Ora nganggo sopir ya ora iso mlaku dhewe treke. Ya berarti Ora, 750 totale, iki Mbak. Iki gur gegojekan. Izin. Mengko ndak malah manten anyar kok mikir tol rasane. Nggih. Tolmu dhewe pikiran. Mas Bagong. Yun. Seniman kok cerigis to. Aja jendremis ngono kuwi. Lah, Ya ruang toh. Mas. Dremes ki sapa? Sing ikhlas iki kaya aku ki lho. Ah. Blas ora ngetok anu Sri ora mbayari aku. Blas. Aku malah becek ning Sri. Lho. Malah becek ning Sri. Cuma iki panggung teropku. Oh. Nah, dadi gur nyewa ki tok. Ya Sri aku ya. Nggih. Padha ae, lek. Lah lagi iki lho, panggung terot kok nggawa dalang ya lagi.
Kok godalang ya. Anyar lho iki tak nyari ning. Anyar iki, Mas. Tak nyari ning Sri waktu Iya. Ditungake muga-muga Mbak Sri ndang diparingi putra-putri soleh-soleha ya Lek Bagong. Ya, amin. Amin, pangestunipun. Nggih. Cita-citane pengen duwe anak pira? Loh, iki perlu dibahas loh, perlu Iya. dibahas itu. Kok dibahas? Mbak Sri Pira, sampean pira? pengen duwe anak pira cita-citamu? Alah wis gampang. 2. Manut sing gawe ngono wae. Lho. Lah loro nek bojomu urung trima. Lah rumangsane wong wedok sing gembol manut sing gawe. Wong lanang Sampai ya. wong lanang penak. Gua Penak gawe apa? tok. Lah sing wedok gembol brojol ngemiki. Apa enak wong wedok ya jek rekoso wong lanang. Kok iso? Tetak iki lho sepisan tok. Sak Seumur lawas urip. Heeh. Ayo. Sepisan tok. Kowe ngomong rekoso, ngopo kok wis nganti anak-anak loro? Kula bolon jenengan. Rekoso lho Mas, walaupun loro ki ya rekoso lho Mas. Ah. Sopo omong wong lanang ki kuat? Wong-wong lanang nggawa ndok loro disunggi karo manuk. Iki ra disugi ngawur iki. Gondol dhewe kok. Kok iso? Lho, pada dasarnya Wedok iki rekoso lho mpangsamu kok sia-sia kowe. Wis ngomong. Ngomong apalagi? Ayo. Pengen duwe anak loro. Dua anak piro? Nggih. Sharing karo Mbak Prigel lho, dua anak piro? Pengen. Kayak Mbak Prigel 2. 2. Ya. Saman Mas. 2 apa, Pak? Berarti papat. Papat. Loh, Papat. Aku loro, jam loro. Loro papat. Kandhane yo manut sing gawe nu penak-penak. Aja gelem manut. lah nggih to, kula niku mboten nyangka, mboten ngira kok kula niku ujug-ujug kok dirabi ngoten lho. Lah kene Eleh, gayamu tenan ora? Lho iya. Nang kowe sing nyusok-nyusokne. Ora iya. ujug-ujug. Itu saiki medeni ya. Ujug-ujug lho, Mas. Oh, lah mbok ngelingi tanggapan kebadan nangis ngono kae. Ya alhamdulillah pun nemu jodoh. Ngono wae dalangmu lali rawuh ulemi wong iki streaming. Pak Sri Susilo Tengkeng. Heeh. Akeh sing jagong Mas tapi. Nggih, sampun dugi wau siang. Pak kelulur. Nggih, Pak Kelur sampun dugi wau, nggih. Ya iki tidak adol lek misalkan Mbak Sri karo Mas Bimo iki gak nyanyi ya Oh, Mas. mboten usah ini wakilkan adik saya saja. Sapa? Tio. Hah? Tio. Tio. Kok sing rabi kamu Sing lho, rabi Sri? kamu loh. Oh, ini suaranya habis. Seso. Aduh, habis sekali ini. Tidak ketang satu Yo, lagu ya Mas. tanyakan pada penonton. Mbak Prigel. Penonton nyon sewu menika Mbak Sri nyanyi setuju apa tidak? Loh. Santai wae. Wis sing penak-penakan lho, Sri. Heeh wis. Tahlil Tenang ora wae. apa-apa wis. Lha kok Suara tahlil to entek Mas? ora masalah, Nduk. Oh, ngono. Wong manten anyar malam pertama rasah nyuwara ora apa-apa. Ngeses tok ora apa-apa Ngeses ya. suaranya habis iki berbacutan. Dek wis bacutan loh Mas. Sama rasa rendang nyusul Nah, aku Alah. cek menikmati masa muda sih. Oh, kono wis DP. pangkah ngono. SDP. Ndang nyanyi apa? Sak lagu Sri. Sak lagu ae. Wis kudu nggo tolak sumpah. Sing duet ya. Sing duet. Derek mereka mawon. Waduh. Iya wes sing nyanyi ben kene jambu alas saja. Oke. Aku oke. Jambu alas. Iya, maksudnya kan duet. Ora akur. Cinta tak terpisahkan ya. Mas Bimo, kowe iki Wonogiri. Cinta tak terpisahkan ya. Wonogiri iki lewatmu ki waduk Wonogiri kok nembang anti ra iso lah ya kebangetan. Iya, jan. Wong waduk Wonogiri genah kafe oke kaya ngono. Kok iso kafe? Mas aku sama tiringi sik, tak bawanane sithik ya. Oh, bawanan sithik, Ya, bawanan sithik. ben karo diskusi apa lagune? Niki lho nyuwun apa iki jane kok rewel ae. Dah ngomong. Urung apa-apa wis rewel to? Bim. Mboten. Bimo iki Pelok. Bimo iki kancaku tirakat lho mbiyen. Oh, kancaku tirakat. Mbiyen kungkum ning Cangkeme. Kok beda karo diomongke Bimo. 6. Dalange kancaku tirakat ya kancaku neng Bekonang ngono. Pangkor. Iki tembangnya kagem temanten ya Mas? harus. Heeh. Kangenku tanpa upama ya Mas ya? Ya. Atau maju? Maju. Sing lanang ganteng, sing wedok pesek. Ora Pas. masalah wong pesek malah dawa umure. Kok iso ngono? Ambekane ngirit. Sri, tinggon anu ya. Pripun? Bare ndak saya isuk ya. Iya, manut Ya. kelo. Sip. Ya. Janji lho Sri ya, aku bar limbukan balik lho ya. Iya. Kowe jeneng ngancani aku kantek goro-goro. Alah engko tak kancani nang nggon YouTube. Keh tunggale. Selamat berbahagia.
Allah. Kok Allah piye to? Kan ya apik. Kayak kiroat. Koyok kiraat. Apa-apa kok ora beneran. Saman mangkat lho wis gak bener delok rupamu. Ora bener wong Bagong kok apa kon dandan bagus. Kok dadi cakil. Ya. Ya. Kang Mas Bimo dan juga Mbak Ayu Sri. Duit karo sampean Mas Sabar. Aja ngene iki to, Sri. Aja to. Mikmu kuwi lho aja wedo kok dadak marai bengung. Kamu aja. Kamu aja. Kayak latihan deh iki lho Mas. Ah. Ngenteni to. Menempuh hidup yang baru. Menempuh hidup yang baru. Ya. Membina rumah tangga. Membina rumah tangga. Penting itu. Iya. Menempuh hidup baru membina rumah tangga. Nek wis pernikahan, wis menikah kuwi nakale dilereni. Wong iki ra nakal kok Napa? beling kok. Padha ae. Ada sithik. Semoga kekal berlimpah berkah selalu. Nah, semoga berlimpah berkah selalu ya Mas, baik Amin. rezekinya maupun rumah tangganya ya ta. Lho Sri iki hebat lho. Piye? Sakliane nyindirin juragan Brambang lho. Bos, Brambangnya di CEO ta iki. CEO Brambang. Didol nganti tekan Solo, Wonogiri. Oh, alah Ora apa-apa. berarti yo ngapusi Sri. Nyapa? Ngomong iki lho, brambange tanggaku kon ngedolke nggonmu dhewe to kae. Ngene dhewe. Elok brambange Sri tanpa rambut tok. Mosok Mas? Tegese tanpa oyot-oyot kae lho, resik. Kayak apik brambang. resik-resik Ah. ngono, gede-gede. Ra ngandel teko Mas Bimo. Oh, Mas. Brambang istri piye Mas? Apik. Apik kowe dikeki. Gah aku. Cepat diberi momongan Amin. putra putri yang terbaik. Ayo duet berdua. Wah, wes duet Apa? wong loro apa lagune? Apa neh? Cinta tak terpisahkan ya. Ah. Masa urung-urung sidorondo. Aja toh. Lah ya. Cinta tak terpisahkan aja. Apa? Apa liyane? Mana wis? Repe apal to? Sing kompak apa? Berdua sing kira-kira chemistry-nya itu kawin. Oh, ndak pundi wi lho. Rondo kempleng. Apa Aja ya? kok kok rondo. Apa ya Lah cinta kok tak ndak budi? Bir Kita lagi Sri. ngekei masukan kok ya rondo kempleng to bir. Apa ya cinta tak terpisahkan? Kita tak terpisahkan Cik Mbok ya lah kok iki kok rondo kempleng. Aku iku repe Mas Bimo kan apik banget. Piye refe piye? Nggonku iki aja nggo dolanan kuwi to. Kok iso ngono? Apik. Ya bene to dinggo dolanan kok. Dang, apa cinta tak terpisahkan. Oke. Jadi duet maut Mbak Sri Ayo, Mas dan Tris. Mas Bimo, monggo. Dadek